Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin khatamin nabiyyin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaq nasirul haq bil haq al-hadi ila siratal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Wa pangasanipun para alim, para ulama, wabil khusus panjenenganipun Bapak Kiai Ridho Wahyudi, panjenenganipun Bapak Nur Khalis selaku Mudin Dusun Kalerino, panjenenganipun Bapak Ahmad Rafiq selaku Ketua Tabir Masjid Baitul Muttaqin, Bapak Mustafirin, lan para bapak-bapak sedayanipun ingkang kula setunggal. Mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala tansah maringi kita sedaya panjang umur, sehat walafiat, amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah wonten dalu menika kita saged kumpul wonten Masjid Baitul Muttaqin menika. Alhamdulillah tanpa halangan punapa-punapa, dengan nikmat saking Allah Subhanahu wa taala, nikmat Islam, nikmat iman, nikmat sehat walafiat. Alhamdulillah kita saged kempal sareng-sareng wonten menika masjid. Alhamdulillah. Para bapak, para ibu ingkang kawula hormati, alhamdulillah boten keraos kita sampun mlebet tanggal 17 Ramadan. Tanggal pinten tuh? Tanggal 17 Ramadan. Berarti kita sampun melewati setengah punjul saking bulan Ramadan. Kinten-kinten nek sampun tanggal 17 ngeten iki sekedap malih meh bodho, kinten-kinten seneng napa susah Bu? Seneng napa susah? Alhamdulillah. Mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala maringi kita sedaya alhamdulillah, mugi-mugi diparingi sehat, bagi panjang umur sehingga kita saged sareng-sareng mangke merasakan sing jenenge Idul Fitri, amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah jenengan sedaya sami do seneng alhamdulillah. Tapi senenge jenengan meh bodho niku termasuk kita bersyukur kali Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah. Tapi selain kita merasakan sing jenenge seneng sekedar malih meh bodho, kita nggih sampun sak pantese, sak kudune nek Ramadan iki meh rampung, sampun sak pantese nek kita niki sedaya susah. Napa kok susah? Sebab tamu agung ingkang jenenge punika sasi Ramadan sekedar malih meh rampung. Mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala dadosaken sasi Ramadan niki sasi Ramadan ingkang terbaik dumateng kita sedaya, amin ya rabbal alamin. Napa kok kudu susah? Sebab bulan Ramadan niki bulan ingkang penuh keberkahan. Bulan Ramadan niki bulan ingkang penuh dengan keberkahan. Bahkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawuh, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, idza jaa syahrul Ramadan futihat abwabul jannah wa ghuliqat abwabun nar wa sulsilati syayatin. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawuh wonten setunggal hadis, nalika sampun tumeka sing jenenge sasi Ramadan, lawang-lawang swarga niku dipun buka sedaya. Sedangkan lawang-lawang neraka sedaya dipun tutup oleh Allah Subhanahu wa taala, lan syaitan-syaitan niku sedaya dicancang oleh Allah Subhanahu wa taala. Niku berarti napa? Lawang-lawange swarga niku dipun buka oleh Allah Subhanahu wa taala. Niku berarti bulan Ramadan iki kesempatan dumateng kita sedaya nambah-nambahi ngakeh-ngakehi ngamal saleh. Nambah-nambahi ngamal saleh. Sebab beramal kebaikan wonten sasi Ramadan punika ganjaranipun dipun lipat gandakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amalan-amalan wajib niku ganjaranipun tinggal diping keping 70. Sedangkan amalan-amalan sunnah niku kados
ngamal wajib wonten ing dinten saliyane wong Ramadan. Mula sing punika monggo kita sedaya memanfaatkan sasi Ramadan niki dengan sebaik mungkin. Napa malih Ramadan niki sekedap malih sampun badhe lewat. Sekedap malih meh boto, sekedap malih sasi Ramadan meh rampung. Makanya monggo kita sedaya sasi Ramadan niki kita manfaatkan sebaik mungkin. Ampun ngantos Ramadan niki berlalu ngoten mawon. Sasi Ramadan iki berlalu ngoten mawon boten wonten amalan-amalan ingkang tambah saking kita sedaya. Bahkan riyen diceritake saking critanipun Al Habib Abdullah bin Husain bin Thohir. Niku angger saderenge sasi Ramadan, niku Al Habib Abdullah bin Husain bin Thohir niku ngumpulaken anak putunipun. Gadahi anak putuniku dipun kumpulaken sedaya. Nalika sampun kumpul sedaya, Habib Abdullah bin Husain bin Thohir dawuh kalih anak-anake kalih putra-putrane kalih putu-putune. Anak-anakku, putu-putuku. Niki sekedar maneh sedelok maneh iki wis arep sasi Ramadan. Nah kira-kira arep sasi Ramadan persiapane nopo? Kira-kira nek kita ditanglepi ngoten niku, nek ajeng poso niku persiapane napa, Bu? Persiapane nopo? Nyiapke tuku lenga, tuku ndok, nyiapke berase napa lawuh-lawuhe napa-napa. Nyiapke macam-macam. Boten macam-macam persiapan. Tapi Habib Abdullah ketika tanglet kalih putra-putrane putu-putune tanglet ngoten niku jawabe napa? Ya Habib, kula niki anak putu niki do kepal sedaya niki ditanglepi sedaya-sedaya. Sampean anakku sing paling tuwa arep nyiapke apa ke sasi Ramadan? Dijawab, kula mangke sasi Ramadan ajeng khatam Quran sekian kali. Sing putra nomor kalih tangleti malih ngoten niku, enten sing ajeng khatam ping 3, enten sing ajeng khatam ping gangsal. Bahkan sing lari-lari sing alit-alit ngoten niku mumpun niat mangke sasi Ramadan badhe khatam Quran. Niku putu tasih alit-alit. Nah, akhirnya ketika niku putu sampun ditangleti sedaya persiapane badhe napa wae? Badhe ngatame Quran. Badhe nambahke ngamal ibadah, badhe nambahi ngamal salate, sedekah lan macam-macam. Akhirnya anak putune tanglet malih kali Habib Abdullah. Ya Habib, wau jenengan sampun tanglet kali anak putu. Ditangleti ajeng khatam ping pinten, ajeng amal napa sedaya macam-macam ngoten niku. Lah saniki jenengan ya Habib, jenengan mangke sasi Ramadan ajeng persiapan napa? Ajeng nambahi ngamal napa? Dijawab kali Habib Abdullah, aku iki waktuku wis kebak kalih ngamal ibadah. Dadi sasi poso utawa ora poso, wektuku kabeh pun kebak kalih ngamal ibadah. Bahkan sampean anak putuku nek iso ngadol wektumu bakal tak tuku. Saking napa? Saking berhargane niku wekdal niku wektu. Nek saged ditumbas badhe tumbas wekdal. Tapi waktu saged ditumbas napa mboten? Mboten. Nah, makanya Al Habib Abdullah bin Husain bin Thohir nalika sasi Ramadan niku pun kebak kalih ibadah. Bahkan dinten saleh Ramadan mawon sampun kebak kalih ngamal ibadah. Bahkan saking kebake ngamal ibadah niku Al Habib Abdullah bin Husain bin Thohir niku nggadahi murid. Nah murid niki sowan kalih Habib Abdullah dawuh ngeten. Ya Habib, jenengan niki kula tingali kok wektale kok penuh makmur kalih ibadah. Dan kula niki gadahi jam. Jam niki kula hadiahke dhumateng jenengan, mangke kula harapane ben jam niki saged manfaat, saged dipun gunakaken dados jenengan saged tingali jam. Dados bagi wekdal, dados bagi jadwal-jadwalipun jenengan. Oh iya, jame tak tampone nggih. Matur suwun. Akhirnya jam niku disingkahke, diserahke ketinggian dhuwur lemari. Pas pun wekdal berlalu setunggal wulan, niku murid sing maringi hadiah jam wau rawuh malih wonten daleme Habib Abdullah bin Husain bin Thohir. Pas rawuh teng daleme niku ningali teng dhuwur lemari niku jame niku mati. Jame pun mati. Akhirnya murid niku dawuh, "Ya Habib, niki jame jenengan kok mati."
Hayong buah kuwi jane tileki kono. Baru sareng mbok batune apa ora ngerti aku. Kono ditandake. Akhirnya dipegat niku jam ditileki, ditingali, oh niki mboten rusak, Beb. Niki mboten rusak tapi jam niki niku mboten dipasangi baterai tapi kudu diputer. Muter pisan, ngoten niku mangke saged dados batune, puteran itu dados batune mangke damel setunggal wulan. Dados tiap sebulan sepindah niku kudu muter sepisan. Muter jam paling namung pirang menit kok. Sekedar mawon pun saged urip malih niku jam. Akhire Habib Abdullah bin Husain bin Tohar nalika ngertos ngoten niku, sampeyan nek ngei jam aku kok malah nambah gawean ya malah rasa ijan. Sebab apa aku muter jam nek mbutuhke sak menit 2 menit mending wektu iki tak gunakake gawe dikir. Tinimbang damel napa? Nabung muter jam semenit 2 menit. Dados kalih wekdal setunggal menit kalih menit niku mabot eman sampun eman-eman. Nek kita sedaya pripun? Kalih wekdal niku eman-eman apa mboten? Ampun ngantos sasi Ramadan iki berlalu ngoten mawon tanpa kita nambah ngamal ibadah. Napa malih niki kita kepal wonten menika masjid malam 17 Ramadan iki kita peringati dados malam napa? Malam nuzulul Quran. Malam turunnya Al-Quran. Sampun sepantesé kita dados umat Nabi Muhammad SAW mengagung-agungkan Al-Quran. Ngagungkan Al-Quran bukan dengan cara tumbas Al-Quran sing apik sing sae terus dipajang boten. Sebab Nabi Muhammad dawuh, Zayyinul Qur'ana bi aswatikum. Hiasilah Al-Quran dengan suara-suara kalian. Atosipun apa? Kita menghiasi Al-Quran dengan cara kita membaca Al-Quran. Maos Al-Quran. Ampun ngantos Ramadan belas mboten maos Quran. Kita sampun hatam apa dereng Bu Qur'ane Bu? Dereng. Mumpun enten sing hatam alhamdulillah. Sing dereng mugi-mugi susasi Ramadan iki hatam amin ya rabbal alamin. Peringatan nuzul Quran iki monggo kita dadosaken iki introspeksi diri. Dados kita ningali piyambak-piyambak kita sedaya pripun Al-Qur'an ping griyane kita piyambak. Ampun ngantos Al-Qur'an ping griyane piyambak-piyambak wonten diwaos tapi namung damel pajangan. Umat Nabi Muhammad kok gadah Quran dados pajangan to mboten wonten mboten pantes. Sampun sak pantese umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku maos Al-Qur'an sedhep maos Al-Qur'an. Sebab para ulama napa malih sasi Ramadan niki ngatah-ngatahi maos Al-Qur'an. Bahkan Al-Imam Syafi'i. Ngertos Imam Syafi'i Bu? Ngertos Imam Syafi'i? Imam Syafi'i niku diceritake nek sasi Ramadan. Setiap sasi Ramadan itu siangnya sasi Ramadan, siang awan-awan niku hatam ping setunggal. Dalune hatam ping setunggal. Berarti nek setunggal wulan Ramadan berarti hatam ping pinten niku? Swidak. Hatam Quran ping swidak. Nek dipikir niku masuk logika mboten. Kita saged mboten nek kita. Mboten saged. Sedina hatam ping kalih niku jan macane kados napa? Mlengketek ringkat cepet gitu. Sak cepet-cepet kita paling sedina 10 juz nulis mengke-mengke. Baru sampai 10 juz. Sak juz niku pripun? Katana mboten. Lah niki Imam Syafi'i saged khatam sasi Ramadan siange ping setunggal, dalune ping setunggal. Berarti setiap sasi Ramadan khatabe ping 9. Lho kok saged ngoten? Saged. Sebab napa? Sebab waktune dipun berkahi kalih Allah Subhanahu wa taala. Dados para ulama, para kiai niku nek pun maos Al-Qur'an niku pun fokus kalih Al-Qur'ane, diwaos Al-Qur'ane niku. Ben sak tepi-tepi. Ben sak tepi-tepi sakniki tasih mungkin nek kali wungu. Nek kali wungu ku tiap dalu nek traweh niku traweh mboten namung maos surat sing pendek-pendek mboten. Tapi setiap dalu niku paling boten minimal traweh kalih maos tunggal juz Quran. Tiap dalu. Niku traweh kalih maos napa? Al-Qur'an setunggal juz. Nah, kita nek ngaten niki
Misal Pak Ridho ngimami teng masjid Baitul Mutakin kalih maos Quran setunggal juz ngoten niku jamaah tasih kathah napa mboten? Nah niki saniki mawon tasih wonten. Nah berarti riyen Imam Syafi'i mesti luwih saged malih khatam ke Quran ping pinten tau? Ping suwi. Sebab waktune sampun diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah terus monggo kita sedaya dados umatipun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam giat sing maos Al-Qur'an apa malih sasi Ramadan menika amin ya rabbal alamin. Terus saklebetipun kita peringati malam nuzul Al-Qur'an niki setiap malam 17 Ramadan kita peringati salah satu dari peristiwa paling agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nggih punika peristiwa napa? Peristiwa perang Al-Badar Kubra. Perang Badar nggih punika salah setunggaling perang paling ageng. Perang paling agengipun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam riyen ing kota Madinah kalih para sahabat. Niku riyen terusir saking kota Mekah, akhirnya hijrah wonten ing Madinah. Para sahabat niku terusir saking kota Mekah boten betul harta napa-napa. Wonten sebagian sahabat sing teng kota Mekah niku dados tiyang sugih-sugih, tapi ketika memutuskan berhijrah menuju kota Madinah kalih tiyang kafir dipuncegat. Dipuncegat nek arep mangkat ning Madinah ora oleh nggawa apa-apa. Nek arep mangkat ning Madinah oleh, tapi bondone tinggal kabeh ning kota Mekah ora oleh nggawa apa-apa. Akhirnya sahabat sing penting mangkat, sing penting ngikuti perintah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan wonten setelah sebagian sahabat dijuluki dados Dzulhijjatain. Sahabat Dzulhijjatain niki teng kota Mekah niku tiyang nem bagus sugih. Tapi ketika pun ajeng hijrah bondone niku dipun tinggal sedaya. Ditinggal sedaya akhirnya mangkat namung beto sangu salib wonten sing nempel ing awak kok. Akhirnya teng kota Madinah tekan teng mriku sing mau ning kota Mekah dados tiyang sugih, teng kota Madinah dados tiyang miskin. Akhirnya tumut perang. Pas meninggal niku Dzulhijjatain, dalam keadaan meninggal niku Dzulhijjatain tasih dalam keadaan miskin. Saking miskinnya Dzulhijjatain ketika ajeng dikafani, ketika ajeng dibungkus ngangge kain kafan, niku Dzulhijjatain namung gadahi warisan niku namung setunggal kain. Sing kain niki cumpet ajeng damel kain kafan niku nek ditarik damel nutupi sirahe sikile ketok. Nek ditarik ajeng damel nutupi sikile sirahe ketok. Padahal riyen ning kota Makkah napa? Dados salah setunggal yang paling sugih. Tapi ketika hijrah ning kota Madinah miskin. Akhirnya Kanjeng Nabi nalika ningali Dzulhijjatain wonten niku ajeng dimakamke, ajeng dikubur, ditutup sirahe sikile ketok, ditutup sikile sirahe ketok. Bingung akhirnya piye? Kanjeng Nabi nangis delok keadaan sahabat wonten niku. Perjuangane demi membela agama Islam. Akhirnya kalih Kanjeng Nabi wis sirahe ditutup nganggo kain, sing sikile sukune ditutup nganggo suket-suket. Suket-suket garing dilumpuhke dados napa bungkus sikile sahabat Dzulhijjatain. Niku perjuangane pun sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam memperjuangkan agama Islam. Nah, ketika peristiwa perang Badar niku sahabat ning kota Madinah niku mireng, enten rombongan saking Mekah kafir Quraisy niku do nggawa harta dagangan. Sebab sampun rutinan tiang Mekah niku, tiang Arab niku nek musim dingin kali musim panas niku gaweane dagang. Makanya tiang Arab niku nek dagang pinter, Bu. Kita tingali teng pundi-pundi rata-rata tiang Arab kan dagang pinter. Kula mboten nate semeret teng Indonesia kok tiang Arab dados tani mboten nate. Mboten nate tiang Arab kok teng sawah dereng nate semeret. Nek dagang kata teng Marowo enten, teng Semarang kata teng pundi-pundi nek tiang Arab niku nek kok dagang pinter. Malih biyen niku pancen tiang Arab senenge dagang. Nah niku tiang Arab saking kota Mekah
medal sing kota Mekah tujuannya dagang, membawa harta dagangan sing jumlahnya kathah sanget, termasuk diantaranya harta dagangan, harta peninggalan sahabat-sahabat sing hijrah wonten ke kota Madinah. Sing maune harta sitaan niku sedaya dipun beto medal ajeng dipun dagangke kalih tiyang Mekah. Sahabat ing kota Madinah do mireng wong Arab Quraisy, kafir Quraisy do mangkat metu ning saka Mekah arep dodolan, arep dagang. Nah, awake dhewe iki kan hartane awake dhewe. Iki cegat wae, engko cegat hartane jikuk wong ku hake ngene dhewe. Akhirnya sahabat itu kumpul saking kota Madinah, tindak mangkat ajeng nyegat rombonganipun tiyang kafir Quraisy. Ketika sampun rombongan niku tindak, niku tiyang Mekah do krungu do mireng sahabat Nabi Muhammad saking kota Madinah niku persiapan ajeng nyerang awake dhewe. Nek ngono ayo saka Mekah kirim pasukan. Saka Mekah kirim pasukan. Akhirnya pasukannya disiapke membawa persenjataan lengkap, sanggune lengkap, beto unta, jaran, senjatane nggih lengkap. Pancen persiapan ajeng perang. Tapi sahabat saking kota Madinah wau, tindak saking kota Madinah ajeng nyegat niku persiapannya ajeng nyegat, boten ajeng perang. Makanya persiapan sahabat niku beto persiapan seperlune. Boten beto senjata perang sing lengkap boten. Nggih seperlune kok sing penting mangke nyegat, mangke angsal hartane pun langsung ngoten niku. Tapi akhirnya yang kafir Quraisy ngirimke pasukan perang, sahabat sing Madinah itu persiapannya biasa mawon. Akhirnya ketika sampai sampun dugi wonten daerah jenenge Badar, daerah Padang niku jenenge Badar, niku para sahabat ngedeke kemah teng niku. Dados sadèrènge perang ngoten niku sahabat do kumpul riyin persiapan sesuk ajeng perang. Nalika dalu-dalu ngoten niku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebab ngertos niki perang bakal menentukan masa depan Islam. Nek niki perang sampai kalah mungkin mawon Islam boten wonten malih. Mungkin mawon perang niku kalah agama Islam boten wonten. Mungkin mawon Gusti Allah bakal disembah malih. Akhirnya Nabi Muhammad SAW dalu wonten niku persiapannya ajeng perang donga kalih Gusti Allah. Donga sing dongane tenanan sanget. Dongane sampai Nabi Muhammad niku ngangkat tangan niku sampai Kanjeng Nabi niku ngangkat tangan niku sampai dhuwur ngeten iki. Sampai dhuwur ngeten iki saking tenanane sing donga sing dhuwur kalih Gusti Allah. Saking tenanane sing dhuwur. Akhire sampun donga ngeten niku sahabat dikumpulke kalih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dikumpulke Kanjeng Nabi niku maringi sambutan, maringi motivasi sesuk perang, maringi semangat lan macam-macam. Akhirnya sampun maringi motivasi Kanjeng Nabi dawuh kali sahabat, sahabat, aku mau wis ngomong. Saiki sapa sahabat sing arep ngadeg ngeki sambutan ngeki semangat karo sahabat liya. Sahabat niku do meneng sedaya. Mboten wantun ngadeg, mboten wantun maringi sambutan. Ketika niku sahabat do meneng sedaya, wonten sahabat saking sahabat Ansor asmanipun Miqdad bin Al-Aswad niku ngadeg jumeneng. Ngadeg langsung maringi sambutan. Ya Rasulullah, ya Nabi Muhammad, kula mbot sahabat kalih kula mboten bakal ngucapaken kados napa sing riyen dipun ucapaken para Bani Israil dumateng Nabi Musa. Wonten ing Al-Qur'an disebutke wonten surat Al-Maidah nomor salah. Niku riyen diceritake wonten ayat ngeten. Idhab anta wa rabbuka inna hahuna qaidun. Tiang Bani Israel niku riyen kan Nabi Musa niku nek dipun kandhani niku angel sanget. Sebab wonten satu peristiwa sing marai ngelarani atine Nabi Musa. Ketika Bani Israel niku dipun oyak-oyak kalih Firaun, sampun selamat saking oyahane Firaun. Niku Gusti Allah merintahke Nabi Musa kalih Bani Israil kan mlebet
daerah sing sampun dipun janjikan ataupun sing jenenge tanah suci. Tanah suci ini Bani Israel. Diperintah kali Gusti Allah Musa, perintah ke Bani Israel kan mlebu daerah kuwi. Kon mlebu, kon manggon kono. Nggih, Nabi Musa manut kali Gusti Allah. Tapi Bani Israel dipun gawé kali Nabi Musa, Bani Israel. Gusti Allah perintah ke awake dhewe kon mlebu daerah kono kae. Sing wis disucikan, sing wis dijanjekake. Nah, pas aja mlebu wonten niku, teng daerah mriku pun wonten tiang-tiange. Akhirnya Bani Israil ngomong, Nabi Musa, teng mriku niku wonten tiang-tiang sing gagah-gagah, wonge gede-gede kuat-kuat, awake dhewe ora wani. Ora gelem mlebet kula Nabi Musa. Saking atose wonten niku diperintah mboten purun. Ketika mu angel dipun dawuhi akhirnya enten sahabat Nabi Musa dawuh, Bani Israil, sampean rasa ngopo rasa gelut, rasa perang, teko mlebu sampean wis menang. Teko mlebu sampean wis menang, rasa perang wis Gusti Allah merintahke ngoten niku. Tapi saking atose Bani Israil ngomong, saking atose ngomong ngeten, idhab anta wa rabbuka innaha huna qaidun. Niku dawuh napa ngomongnya Bani Israil, Nabi Musa, awake dhewe ora bakal lunga, ora bakal mlebu daerah kono. Wis mendingan jenengan lunga teng mriku. Jenengan kalih Gusti Allah jenengan lunga perangi tiang-tiang ing teng mriku niku awak dhewe Bani Israil teng mriki arep jagong-jagong mawon. Diperintahkan mlebet boten perang, tapi malah merintahkan Nabi Musa kaliyan Gusti Allah ngangkon perang. Boten purun ngewangi Nabi Musa. Nah sahabat Nabi Muhammad tahu dawuh ngoten niku. Ya Rasulullah, kita tidak akan mengucapkan sebagaimana yang disampaikan oleh Bani Israil kepada Nabi Musa. Tapi kita katakan ya Rasulullah, irhab anta wa rabbuka inna ma'akuma muqatilun. Ya Rasulullah, pergilah engkau bersama Tuhanmu, bersama Allah, bersama kami bersama engkau, kita semua akan berperang bersamamu ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Terus Nabi Muhammad mireng sahabat Miqdad bin Al-Aswad ngoten niku, dawuh ngoten niku, Nabi Muhammad langsung semangate, langsung tumbuh, langsung bangga dengan sahabat Miqdad bin Al-Aswad. Napa kok bangga? Sebab umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam benten kalih umatipun Nabi Musa. Nek umat Nabi Musa niku nek dipun dawuhi angel. Bahkan dikatakan sami'na wa asaina. Nek ditambah, nek dikandani, dimirengke, tapi melanggar aturan Nabi Musa. Mugi-mugi kita dipun dadosaken Allah Subhanahu wa taala bener-bener umatipun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang dipun dawuhi kalih Nabi Muhammad manut kalih Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya sahabat niku sampun menyampaikan pidantone ngoten niku, sahabat sing lentenipun do kagum. Do gumun, sahabat Miqdad bin Al-Aswad kok pinter men. Oh nek aku kok getun ngopo kok mau dudu aku sing ngomong ngono. Saking pengen dadi alam kali Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya sahabat itu semangat itu berlipat-lipat. Sesuk ajeng do perang lawan kafir Quraisy. Ketika sisuke perang Badar. Niku perang Badar niku sahabat perang niku mboten seimbang. Perang Badar niku umat Islam pasukannya namung 313. Pinten? 313. Sedangkan kafir Quraisy kurang lebih jumlahnya 7.000 lawan 313 niku mboten seimbang lho. Ibaratnya tiang setunggal lawannya 3. Nek dihitung jumlah, ibaratnya nek dihitung jumlah mesti kalah. Sahabatnya jumlahnya segede kalah jumlah, persenjataannya nggih kalah sebab persiapannya mau betul persiapan perang. Napa malih sahabat itu perang Badar dilakukan pada saat bulan Ramadan, tengah-tengah awan sasi Ramadan. Wong awake dhewe ting sabin, nggih ting sabin kepanasan, lemes ya Allah. Setelah orang maghrib kepanasan wis aja rasane arep ora esithik wis pangan rasane arep ngombe. Niki sahabat mboten teng sabin malih tapi napa? Perang.
jumlahnya 313 lawan tiang 1000 senjatanya boten lengkap malih wis lengkap nih lengkap kekurangannya pasukannya mati Nabi Muhammad SAW. Tapi meskipun ngoten umat Islam sahabat Nabi Muhammad SAW jumlahnya sekedhik tapi umat Islam gadai semangat sing berlipat-lipat. Nek tiang kafir motivasinya perang itu nopo? Motivasinya karena pengen dunia, karena pengen itu harta rampasan perang, karena pengen nopo jenenge membalas, pengen mateni para sahabat Nabi Muhammad SAW. Tapi nek sahabat niate perang nopo? Niate karena pengen itu ridhone Gusti Allah. Pengen nyenengke ati Nabi Muhammad SAW. Akhirnya sahabat itu meskipun poso-poso awan-awan do perang dengan perang sing perlawanannya nggih sengit niku sahabat. Yang di antaranya sahabat niku enten sahabat tunggal asmanipun Abdullah bin Mas'ud. Abdullah bin Mas'ud niki sahabat sing diriwayatke nek saking segi postur awake niku alit. Terus empun sepuh, empun umure dewasa tapi awake alit. Nggih, ngapunten nek bahasane saking nggih berarti cebol. Napa boten cebol enten bahkan boten tapi alit. Bahkan sahabat Abdullah bin Mas'ud iki saking alite niki nate menehi uwit siwak, menehi uwit ngoten niku kena angin aja kawur. Munggah uwit kena angin aja kawur mendah dine kados napa niku. Akhirnya sahabat do ngoten niku do guyu Abdullah bin Mas'ud kena angin kawur. Nabi Muhammad dawuh, ojo sepelek iki Abdullah bin Mas'ud. Walaupun awake cilik, kae betise siji. Betis iki apa? Betis apa? Ngisore kekol niku napa? Gares. Garesnya Abdullah bin Mas'ud setunggal niku mangke teng akhirat nek ditimbang luwih abot tinimbang gunung Uhud. Luwih abot tinimbang gunung Uhud. Niku dawuhe Nabi Muhammad SAW. Ngopo kok saged ngoten? Sebab Abdullah bin Mas'ud niki meskipun alit tapi nggadhahi keberanian kang ageng. Saking wanine napa? Teng Mekah niku Abdullah bin Mas'ud saking wanine niku teng Mekah mboten wonten kok sahabat niku wonten maos Quran teng ngarepe wong kafir mboten mantun. Mesti nek maca Quran niku ngumpet-ngumpet, jelebet-jelebet sebab nek kekonangan langsung diajar. Ngertos nek Islam maca Quran. Tapi Abdullah bin Mas'ud niku wani-wanine napa? Maca Quran teng pinggire Ka'bah. Padahal Ka'bah niku riyen, pinggire Ka'bah niku riyen wonten jenenge Darun Nadwa. Darun Nadwa niku ibaratnya gedung pertemuane tiyang kafir. Terus tiyang kafir nek nongkrong enten pertemuan kumpule teng mriku. Termasuk dedengkot penggede-penggedene tiyang kafir kumpule teng mriku. Abdullah bin Mas'ud niku wani-wanine maos Quran teng pinggire Ka'bah dengan suara sing lantang banter. Maca Quran banter ngoten niku Abu Jahal mireng. Oh, sapa kaya wani maca Quran? Pas dibeli ternyata Abdullah bin Mas'ud. Akhirnya kalian Abu Jahal niku di apa jenenge? Dikeplak. Saking bantere keplakane Abu Jahal niku kupinge Abdullah bin Mas'ud sampai suwek. Saking bantere keplakane Abu Jahal akhirnya dikeplak. Kupingnya suwek nangis. Geru-geru Abdullah bin Mas'ud napa dugi teng daleme Nabi Muhammad. Napa kalih nyekeli kupinge suwek metu getahe nangis ngoten. Ngopo ditakoni? Ngopo kok nangis? Ngopo kok suwek kupinge? Mau di napa? Dikeplak kalih Abu Jahal. Kata Nabi dawuh, eling-eling saiki. Engko suatu saat kowe bakal bales, kowe bakal iso nyuwek kuping Abu Jahal. Akhirnya tenang. Pada peristiwa perang Badar niku sahabat berperang hebat, termasuk Abu Jahal niku tumput perang, tapi Abu Jahal niku dados pemimpinnya, dados dedengkote kepalane kafir Quraisy. Niku diincer kali sahabat-sahabat. Niku enten sahabat kalih tasih alit-alit, tasih umur remaja menten niku ngincer iki Abu Jahal sing endi. Tanglet kalih sahabat Abdurrahman bin Auf. Ya Abdurrahman bin Auf sing jenenge Abu Jahal iki endi to? Oh kae wonge sing dhuwur gagah. Sebab Abu Jahal itu tiangnya dhuwur gagah bagus. Saking gagahe dhuwure awake niku nek numpak unta
Nek numpak onta niku sikile lansrah. Onta niku gak dhuwur. Nek numpak onta sikile lansrah. Saking gedene gagahe Abu Jahal. Kae wonge sing gagah kae, sing wonge gedhe, lah kae Abu Jahal. Akhirnya diincer kali tiang kali ini, diincer, akhirnya dikeroyok kali tiang kali ini sebab tiang ini alit-alit, lincah, melayu sampai diincer, akhirnya kena tapi pas ambruk dereng meninggal, dereng mati nih Pak Abu Jahal. Saking awalnya gede kuat, sekali tebas dereng mati. Akhirnya pas perang pun rampung nonton itu, sahabatnya kudu nilai di wong kafir sebelum mati dilai, keliling di sebelum mati. Termasuk Abdullah bin Mas'ud. Abdullah bin Mas'ud niku keliling di wong kafir sebelum mati tak patenane iki. Merah Abu Jahal, Abu Jahal niku pun geletak tapi dereng mati. Sampun tasih saged ngomong tapi mboten saged menyang. Mumpun kena serangan bawah niku. Pas merah ngoten niku Abdullah bin Mas'ud dengan membawa pedang sebab awalnya cilik pedangnya cilik. Akhirnya merah Abu Jahal urung mati iki dedengkote iki wong kafir iki. Akhirnya niku dodone Abu Jahal ditumpani. Nah, Abu Jahal, saiki kowe tak gentet tak bales kowe. Biyen kowe ngeplak aku, saiki kowe wis kaya ngene keadaane. Bakal tak pede, bakal tak sembelih. Nggo ngetoke pedange. Wah, pedange cilik. Pedange cilik. Ajeng digorok niku napa gulune Abu Jahal mboten tegas. Mangke pedangnya Abdullah bin pedangnya mboten tegas cilik tiangnya cilik, pedangnya cilik ajeng digorok mboten tegas niku. Akhirnya Abu Jahal ngomong, Abdullah bin Mas'ud arep ngopo kowe? Arep beleh aku? Iya. Nek arep beleh aku aja nggo pedang ora tegas. Kae lho nggo pedangku serada gedhe serada landhep. Terus aku pesen nek arep beleh aku belehan guluku sing isor aja gulu sing dhuwur. Beleh gulu sing isor. Ben ngopo? Ben ndasku engko nek kok gawa ben ketok gedhe. Engko nek kok gawa ning ngarepe Nabi Muhammad ben ketok gedhe. Saking sombongnya Abu Jahal. Terus aku pesen, tulung sampaikan Nabi Muhammad SAW. Tulung kandhake Nabi Muhammad. Aku musuhe ning donya karo akhirat. Nauzubillah min dzalik. Nek riyen Firaun pas arep mati, pas nopo ngelawan Nabi Musa arep mati, niku ngomong pas arep mati sepet ajeng tobat. Tapi niki Abu Jahal saking sombongnya kalian Nabi Muhammad pesene ngoten niku, kula musuhe donya akhirat. Saking gedine, saking bendune kalian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya tenang kalian Abdullah bin Mas'ud digorok niku gulune tegas sakniki. Mumpun digorok, mumpun tugel sirahe. Saniki bingung, iki ndase gedhe men. Anak gawa ora kuat. Piye iki? Anak junjung ora kuat. Akhirnya bingung, Pak. Akhirnya entuk ide. Napa? Golek tali ajeng diseret. Pripun nyerete? Kupinge dibolong. Apa? Kupinge dibolong nganggo pedange dibolongi niku dicancang dengan kupinge diseret ngoten iki. Dijujung mboten kuat diseret niku malih napa kabotan kados napa jenenge ndak sapi nang abot ngoten niku to junjung nang abot nek seret rada enteng. Akhire diseret dibetot ing ngajeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pas Kanjeng Nabi merah ngoten niku semer ngoten niku Kanjeng Nabi guyu tenan to Abdullah bin Mas'ud. Biyen kupingku suwek gara-gara dikeplak kali Abu Jahal saking genten. Kuping Abu Jahal saking kok bolong. Saiki kok seret nang ngarepku, Abu Jahal wis mati keadaane kaya ngene. Niku sinten Abdullah bin Mas'ud. Perlawanane sahabat ngoten niku perjuangane perang Badar berat. Sasi Ramadan panas-panas perang menghadapi wong kafir. Ya kan? Makane monggo kita sedaya dieling-eling perjuangan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Perjuangannya para sahabat tadi memperjuangkan agama Islam. Nah saniki monggo kita perjuangan agama Islam monggo ingkang kita saged nopo. Berjuang urip-urip agama Islam, berjuang urip-urip masjid, berjuang urip-urip kegiatan umat Islam. Ampun ngantos kita umat Islam, tapi malah mematikan agama Islam. Mematikan agama Islam pripun? Ninggalke
salat. Nauzubillah min sebab salat iku tiyane agama. As-salatu imaduddin. Faman aqamaha faqad aqamaddin, faman hadama faqad hadamaddin. Salat iku tiyane agama. Sapa wong sing ngedeke salat padha karo ngedeke agama. Tapi sapa wae sing ninggalke salat padha karo ngebruke agama. Moga mugi-mugi kita sedaya saged istiqomah nglampahi salat wajib gangsal wekdal, salat sunah sedaya. Mugi-mugi kita saged nglampahi sedaya, amin ya rabbal alamin. Mugi-mugi monggo peringatan nuzul Quran punika kita peringati sebagai malam nuzul Quran, juga sebagai hari peristiwa perang Badar, perang di mana perjuangan Nabi Muhammad SAW bersama para sahabat memperjuangkan agama Islam. Mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala maringi kita istiqomah, maringi kita kesehatan. Mugi-mugi kita saged tutup sasi Ramadan punika saged nglampahi sasi Idul Fitri, saged nglampahi Ramadan ingkang dereng kelampahan, amin ya rabbal alamin. Maka tekan saged kula sampaikan dan pilih wonten lepatipun sahipun kula nyuwun pangapunten ingkang kathah. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.